Jare kowe maneh nggonku lek. Wah, lah iya kowe iki tak goleki kowe iki. Oh, lah aku ki malah goleki kowe, Je. Omah goleki wis kangsen dadak. Lah Aku karang le goleki kowe iki tak urung teko nang kene wis kangsenan kok. ben golek-golekan. Wah, wis ngimbi-imbi gawean. Ben buk golek-golekan. Ah iya lah kowe wingi ra wis ngomong nek takon mrupo tangi turu ki njur mrene. Aku ki ya tangi turu terus mrene. Iki mau ki karang ya lek tangi awan. Ayo tangi turu le turu ya ngeplok ya turu ki tangi turu ya esuk. Mau bengi iki arep mapan turu malah Kang Sugeng ki mara dadi omong-omongan tekan jam 1. Ayo sentuk sak gawean. Ayo mah ge teko. Lah saiki aku kon ngopo? Ayo mengko ki ya resik-resik ya. Ayo danger-danger wis sethithik-sethithik mau. Sukete diresiki. Jedali wis salong. Salong urung rampung. Dadi aku ngopo? Gaweanku. Ayo ngersiki suket. Oh, ora ngono. Ya nek anu tak lekas saiki. Tak resikane sukete. Rak ngono to. Sing kidul kana ya. Ya. Aku tak ngerampungke le ngombe. Ya, kowe ngombe sithik, aku tak ngresiki suket. Ya. Ya. Ning iki arep melu ngombe sik ora kowe? Engko aku saiki ra apa-apa. Engko mung tak onekke ra rungo. Wis gawe kok ngombe. Ayo nek pancen tak lekas ndak selak panas. Kowe deblek ra apa-apa bar teko ki ngombe. Ora ndak lekas panas nggone. Oh ya. Lah kowe iki malah ngopo? Jare kon ngresiki suket piye to? Waduh. Iki tak resiki ngan tak silihke sikat kulon kono, tak jalukke rinso lho ben resik. Iki wis resik. Iki sing urung. Kowe iki dong lah iki arep tok nggo apa nek drisiki kok ngono kuwi. Lah ya sing ngakon kowe kok kon ngresiki suket lah iki tak resiki lho, tak sikat. Resiki suket iki nggon tanduran kuwi. Lah iki kok nggon tanduran ngendi? Ayo nggon tandur-tanduran kuwi men resik. Lah kok malah kene kuwi jenenge ngilangi suket, matun. Nek ngresiki suket ki ya ngene iki resik, iki reget lho, rak beda. Aku ki batin lah, suket kok kon ngresiki pareng nggo gudang aku. Aku gudangke kowe kuwi. Iki sak resik iki lho iki rak reget iki tak resiki tak sikat barang ngene iki. Ayo kowe iki njerne kowe iki njur karepmu kowe prenjo apa ya njur kaya ngene njur arep dipangan gudangan kaya wedhus wae. Kowe makon ngresiki suket to. Iki tak resiki. Suket ya suket iki jedali suket nggon tanduran kuwi lho. Lah kowe iki jenenge matun ndangir. Nek sulaya tenan kowe iki. Lah kowe iki lek makon iki ya ora cetha kok ya. Nah kowe dong jenenge ngene iki nek njur arep dienggo apa? Lah ya mbah lah tok nggo apa karepmu tok kon resik iki. Jan elok tenan kowe iki. Aritku mau nandi sak. Kuwi mung manuk lek makon lha sok meneh ora nek akon iki sing genah. Kuwi suket sing nggon tanduran kuwi jedolono, guangen. Aku jenenge aku ndangir. Lah mau kae sukete diresiki. Lah ya tak resiki, glowe resik. Jan. Lah dadi kowe ket mau ki mah mengkor usah. Lah iya lah wis oleh semene, Je. Glo wis resik kabeh, kurang iki. Iki dibacutke apa ora? Ayo senenu tukoke bumbu wae gak tak nggo lawuh madang. Lah kok lah wong aku ki mung manut perintahmu kon resiki iki sak resiki. Sabun barang lho. Lah ya ben resik, Je. Iki ben resik. Nek mau ki lek mangkon ki kae dangiren, sukete jedolono, guangen. Lah kuwi aku nggawa arit, nggawa cengklong tak resiki. Lah mau lek kon kae sukete diresiki, lah ya tak resiki. Lah kurang kepiye? wis leren ora usah anu. Jan wis ora adong tenan kok. Jan kowe iki nek akon ki sesuk meneh mulane akon ki digenake. Kon ngopo? Ngono kuwi sing cetha. Dadine sing temandang ki ya cetha. Lah nek ngene iki iki tiwas aku njilih kulon kono, Je. Ngerti suket kuwi sukete sing
sing do teman nang kene iki lho kok ngene iki sing pancep iki dijedoli tandure ndak ganggu tanduran. Oh, mangke lek kon ki ngono kuwi. Lah iki mau lah ku jedoli wis esuk omah minggur tok nggo dolanan ket mau Ora dolanan aku wis. kira ming manut lehmu kongkonan. Kae sukete resik ana. Lah ya tak resiki. Lah kurang piye gelo wis resik. Elok tenan Wis iki. atok nggo apa kuwi? Wis nggo lawuh kowe. Kowe nek anu tak leren genti. Kok leren iki lho Lah kok kowe iki mau ngomong bar apa leren kok. kok. Lah iki apa aku yang resiki suket kok. Tak leren genti wae. Wis Kene bacotno. wis nganu wae. Saiki Kita balekne kulon kono. Wong aku nyilih kulon kono kok iki. kowe iki gandeng urung entuk gawean ya Lek ya. Wis Piye? saiki iki ora usah diresiki. Wis nggon selo-selo kae to. Nggon selo-selo kae ditanduri ben rungkut. Yo. Sing nggon selo-selo, aku kan nanduri nggon selo ngono to. Lah iya sing do mulai mati-mati gerak. kuwi. Kuwi di apa nggon selo-selo iki men iso rungkut men apik. Yo, aku tak nanduri nggon selo-selo. Wis iki rasah bacot ge. Yo, iki tak balekne sik. Nyambut gawe ora dong. Kowe kuwi sing ora paham reakon. Yo. Iki gak kowe iki malah dolanan apa meneh? Ajare kon nggon selo kon nanduri. Lah iki tak tanduri ri tak goleke kidul kono. Jan, elok tenan kowe iki. Lah kok piye Iki to? to nggo apa iki? Jare kon nanduri. Lah iki ri wis tak tandur. Walah. Yo. Jan. Lah sing kono barang wis tak tanduri. Iki ngendi wis tak tanduri kan celok. Wis. Lah jare mau kon nggon selo kon nanduri. Iki nggo liwat nek nggo mlaku siram-siram karo nek nyemprot barang lemah tok. Nek kaya ngene iki kuwi mbae perkara kowe iki. Lah batinku nek ya bener ngene iki to, oleh makon yo kae nggon nanduri nggon selo. Lah iki yo nanduri aku. Nggon selo iki sing do mati-mati kuwi ditambahi tanduran sing padha cilik-cilik kuwi dipencarke. Oh, lah kuwi jenenge sulam. Nek nanduri yo ngene iki tak Lah, ya ora. goleke risalah. Ya ora ngono kuwi jenenge iki jan tetep sulaya nemen kowe iki. Lah ya kon kepiye lho manut lehmu kokonan kok. Iki lho. Wah, iki ngeyel tenan lho. Iki nandur takon nyulami iki ya kok mana nandur eri. Lek akon iki nggon selo kae nanduri. Lah iki tak goleke ri salah. Bener Rak yo ngono kae. to. Wong liwat iki do. Manut le ngeloke akon. kowe kuwi soalnya kowe iki ra bener. Lah batinku ki nek engko nek ana maling rak yo do kena ri ngono lho. Karepku ki. Nek maling piye ya iki sing kena ri iki ya ora sing maling ya. Iki bocahmu barang iki nek arep temandang iki malah kena. Lah ya aku meng manut perintahmu kae nanduri nggon selo. Lah tak goleke risalah dul kono. Ya kowe iki arep sekolah wae nandi ngono jan. Aku nek omongan karo kowe iki apa ya umum ya nanduri kok nang ngene kok ditanduri Lah sing eri. salah ki lehmu akon. Donge kowe iki kae sulam kae sing do mati diganti tanduran. Nek kowe iki ra ya paham to kene iki. Iki sing do iki lho. Sing do mati, sing do gering-gering ae dijedoli dienggo di jedolke sing do dobel-dobel kae. Lah nek mau leh makon ngono kuwi tak tandangi ket mau rampung. Lah mau leh makon kae nanduri nggon selo. Ha iki ngene iki ra sesuk wis ora do tumandang ora do siram nek ngene iki. Wis sak karepmu aku wis ora arep temandang meneh. Kowe iki nek akon ora cetha kowe kok. Iki dadine ora sida. Anjir kaya ngene iki anjir sing arep dienggo. Nek ora sida tak buange aku wis ora arep temandang karo kowe. Nek akon iki mung waton akon ora digenahke. Mau le muni kon nanduri kok bareng ditanduri ri salah. Wis tandurono dhewe.
Oh tak tanduri ya. Ora arep ngurusi kowe. Ya kowe kuwi di kongkon-kongkon wis. Wah aku golek Oke to iki kaya wong tuwek ora. aku golek kukutan nganti nang kebon jare kon nanduri kok bareng ditanduri salah. Wis dibuang apa diobong ndak ngenengke bocah. Sak karepku sing golek aku kok. Wis bacotno dhewe kono. Tak bacone ora Oh, sah ora arep. kowe. Pancen sulaya kowe iki. Yo tak siram. Sikilmu tak siram ben ijo. Ora dong tenan iki. Marake kisruh. Ora mbiyen ora saiki. Jenise lehmu kongkonan kuwi sing ora tau bener. Kongkonan ora digenahke. Kongkonan iki sing genah. Suket ora iso tumandang iki kon nyulami malah di Mau jare kon resiki suket-sukete tak resiki tak sikat tak rinso ya salah. wis go mulai ya di gudang. Saiki kon nanduri ya tak tanduri ya salah. Wis sak karepmu wis. Aku judeg ngrasake kowe iki jalan. Wis Aku arep mulih. mulya wis ora Ora- sambrene meneh. Ora arep temandang karo kowe. Wis setengah dina ora oleh bayaran. Wis rambut